الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. وإن طلقتموهن لن لمن nalak megat sira kabeh hunna ing annisa tegese bojo-bojo ya. Saya mengatakan wanita-wanita ngene konteks ini bojo. Hunna ing wanita-wanita tegese bojo-bojone wong lanang-lanang iku min qabli antamasuhunna saking sadurunge yen to gepok sira kabeh belum sampai menyentuh belum dukhul bahasa santrine urung diapa-apakno coweke waqad faratum hale wis nentokake majibake merdoake sira kabeh lahuna kanggo annisa faridotan ing mestawin utawa mahar iki dadi faridotun ala kul muslimin maknane perlu sing nemen faridotan ing kene maknane bayaran iku apa padha karo nihlah nihlah pemberian apa mas kawin nah mahar nak ngono panis puma parotum mongko iku separone barang parotum kang wis nentokake sira kabeh ing ma maksude yajib wajib lahuna kedue wanita-wanita entuk maksude lam bayar jiu ya. Mbok ana arek ya kena mbok gawe nasab nespane ya kena wajib tumrap lanang lahuna kanggo wadon bayar jiu lan jabel lanang lakum kang enak nisune ae wajib lahuna gede wanita-wanita bayar jiu lan ya iso bali lakum gede sira kabeh apa nespu separo dadi jika ana lanang megat sing wedok durung antek dukul tapi mahar wis ditentokno. Ana apa pirang miliar, ana 1 triliun ya. Iku kok urung antek dukul kok pisah. Urung antek dukul. Dukul senaturane urung qabli min qabli antamasu urung antek gepok. Gepok bahasa Quran tafsir-tafsir maknane mangan. Mangan cuek. Mungkin itu cuek. Mangan dompet. Nanti mangan dompet. Ngerti ku krawok tapi ibu iso dijaluk separo. Nek kowe mes kaine rukoh mbajaluk separo ketok. Kain rukoh. Triliun dadi separo triliun. Ucarane ya iso dijabel iso ora. Delok-delok illa ayyafuna. Lakin illa bimakna lakin ayyafuna tetapi mau kejaba ilayakuna iku lakin ayakuna tapi ento ngapura sapa wanita-wanita sing maksud ayyuzaujatu tegese bojo-bojo wadon nak ngono bayatruknahu mongko ninggal sapa azaujat hu ing annisfa dadi nak urung antek digepok wis diwehi mahar mongko iso ditarik kembali separo
kecuali terus tapi nak wanita-wanita itu ingin meninggal enggak usah. Anu, asan kowe ora usah kowe langsung. Kowe anu kasihan dhisik duit mulemu anak. Kerja ngumpulno per minggu nek pabrik kok. Ya mbok wis apa ora usah. Kene pengusaha gede sak itu iki upama mbok contone piye lah ujung nek emah ya. Ora kok mergo sugih. Sugih iku sing mestine sugih ati, patokan wong iman. Wong kita ora duwe kok dibalekno dikai kok emah lho. Urung karuan. Sugih nek ati ku malah ora kangelan. Wong iku nek apa-apa niate krana akhirat, kekayaannya ditaruh oleh Allah Ta'ala ning ngene ati kekayaane. Karepe ketuntuan. Sak kedepe netra. Tapi biasane nek nah, standar akhirat iki urusan dunia ora patek nyaut. Mbok tongno wong mesti kaget. Ndak mungkin, ora mungkin kok kowe. Ya mungkin di dunia kok ora maksude ora cemental ora kumantil. Ya sak cukupe ngono ae ora ngantek terus lebihan. Wong nak niate apa-apa akhirat ngaji nyata akhirat apa ana sing ora ana. Ana sekolah niate akhirat. Napa enten sing ora ana nyambut gawe niate akhirat. Mbok takok ya wong mergawe sesuk cegat. Iki Pak kantor lha ya bentuk gaji. Lah Pak ibadah ora ana. Jarang lah. Ngomong karepku ya ngono paling nak didunungno ngono. Mangkat ke rumah sakit apa? Golek waras. Nggone waras piye nak kono? Iki rumah sakit yo ibadah, donga ibadah. Iku terus dadine ganjaran. Kalau ke rumah sakit untuk ibadah ora gampang mak itu wong, ora gampang mak itu dokter, ora gampang mak itu. Iki ora mak itu dure. Nek orang ibadah golek waras, mesti gegeran orang waras. Padahal waras ku saka Gusti Allah. Lho kok ibadah? Lho aturan agama to. Kata dawau ba innal kulli da'in dawa illal maut. Berobato, mergo berobat iku diperintah. Kabeh ana tombo-tombo penyakit ana tombone kejaba mati, berarti agama merintah, syarik merintah untuk syariat. Terus engko ora geger mau jane rumah sakit kono, aja kono iku ora gadek kok. Lho, mulai ya, kaya dhek malah dari direkture. Yo wes berarti kan sudah dibawa dengane apa iku ikhtiar ya sudah lepas sangka apa iku sangka larangan syariat. Ojo terus pasrah wae. Ora apa-apa pasrah ora dipakani. Nyambut gawe cok golek ganjaran. Ya gula apa? Nyambut gawe ora mesti entuk. Ora nyambut gawe ora entuk ganjaran. Nak ora apa bedane kate niat? Nak niat iku duwe tabungan. Tapi harus tahu yang niat itu orang yang punya iman. Kalau tidak iman, tidak Islam, tidak bisa niat itu. Orang Islam kok nalai itu wudhu, orang itu apa-apa. Untuk kangelan, sepodolah. Nalai itu wudhu selalu nabil jana, berarti sing iso sah niat itu, orang yang punya iman. Orang punya iman kok melakukan, nak urusan dunia, orang yang untuk imbalan. Sedekah tanpa ulbalah itu, te iman te orang, itu imbalan. Mana kok kayak orang atau sholat orang Islam kok orang tahu kena patek kena bala, gua orangnya sangat sedekah. Gua dibandingin lah nak ganjaran, gua dono adai jenis iman. Hati dimulai sejak itu ngaji apa gen bodoh ni hilang, cuma naik, ya, tak kok gen jadi gitu, gua dah gelok. Mungkin besok ni jangan boleh rencana. Nahnu bitadbir wallahu bitadbir. Kita yang merencanakan penentune Gusti Allah. Allah Ta'ala yang menentukan karepe apa iku Joko Hupuran iki ya entuk wong Jakarta. Direktur pabrik Biteng umpamane ya. Berbarane kok entuk tanggone pek nggo. Ya aja gelok. Ora rencanamu Allah Ta'ala menentukan. Rencanamu untuk tanggungmu dewe. Wah cukup-cukup mbah piye kok. Terus untuk orang Papua. Sing rasa apa? Nak iya masa orang-orang. Gawe kiai nak iya. Masa orang-orang nak orang. Masa iya. Iku enak terusan. Jadi rencana orang duur-duur beran. Iku orang itu kan medendeng kan. Terus gegeran ngantek.
gak rukun kuwi lak ya mergo metenteng harus. Lali lak iku kersane Gusti Allah. Kacek ngene kok kowe goblok lho goblok-goblok nang. Ki mok gobloke ngene goblok kok mbok kongkon terus becik. Terus nanti ora ilang-ilang. Ya iku setan iku mandure ra karuan. Tau nek swarga barang setan iku. Ngene iki ya setan yang ngrungokno. Ditani kok Joko tak godho kowe. Go. Nek kita tentang ngaji tafsir sesuk tak duduhno cah itu udo ndek spray ya. Bapak mlane kudu tawut terus kok to. Ha, dolan. Tawut iki tawut. Alhamdulillah sami lahi nasyadun rajim nah masing wing. Alhamdulillah nasyadun rajim apa-apa iku. Ha. Ani auzu bika min al bina yang fa min kalbi nafsa nasmin al tasbah dan tajabul hawa na auzu min al jubun al bukhari. Ndonga terus. Iku ae ngrangsung lho maca la ilaha illallah de. Ngut kan meneh setan mana terus kok. Setan mana terus nak wong ora kena corona sentek. Kok gek suwi ya gek ngono. Ya, ana tsunami entek. Setan ngono terus matine ngenteni besok kiamat kok. Yang anak sergap kata la ilaha illallah kabeh tahlilan kabeh yo setan terbirit-birit itu. Sementara sebagian tahlil sebagian yang mempengaruhi tahlil ya. Setan mbolo iku. Lah bener kowe ayo pidatoni terus ben gak tahlilan. La ilaha illallah gak yo anu nak setan ya. Yo anak maca ana jenazah dibaca no la ilaha illallah iku setan gen ora marek. Marek. Lu kok ngerti kowe? Ngerti aku ketok sih, termasuk kowe bareng kok. Iku lho, kok iki dilebokno kok. Heh, kandongi. Entar separo iku tekan kono ya. Kaya trukna tinggal dhek separo iki rasa ditompo cara Jawane. Au ya buah utawa ya buah ya buah iku apa? Apa ya buah kok? Nah, niku mau ya. Wanta buah ya. Utawa au ya buah lagi piati oktatun nikah dimaksud sing lanang mau ora mbok tasir pencer nomor 6 lan utawa ngapura memaafkan sapal lagi piati wong kang iku tetep ing dalem tangane aladi oktatun nikah iku utawi akad nikah oktah iku oktatun ukat nek samanane ikatan ya akad nikah wong Jawa akad dan nikah ya ikat nikah kaca sithik tok ae kok wa wa tawi allazi biati uqdatun nikah azauju iku bojo lanang zauja bojo wedok san enak ning ngene Quran lanang wedok zaut kabeh asine basa Arab iku zaujun iso bojo lanang iso bojo wedok wa sandal lho sepasang sandal iku sing kiwa jenenge apa san? Sandal kiwa tengen ku jenenge sepasang kuwi ora paham sepasang. Sepasang ngerti kok? Sepasang apa biasa? Burung. Nah, sepasang apa? Sepasang rusa dilanda asmara. Eleng, rip. Kowe di SD ora dulan. Mereka pergi berdua-dua. Ono lah. Zaman biyen, masa ora menang. Menikmati udara rusak ngerti rusak loro ya gak ada pacaran rusak pacaran gak apa-apa pacaran syariah tetapi datanglah tiba-tiba terus seorang pemburu yang mengintai lalu menembak rusa itu matilah si rusa betina mati si betina mati rusa jantan berlari masuk hutan kasihan terus hilang ya sepi kowe iku ora tau nyaut blas ya matilah si rusa betina terus sing lanang itu melayu akhirnya tak tertahan dia masuk jurang tamatlah riwayatnya. Baleni. Aku tangguh sol, ora mutake. Tangguh lho sol. Mana lho sol? Wis 5000 nek ngenen 2000 ya lali pirang dino ya. Mana? Duwe ora mana ya melarat ya.
Kejobos nek sing wedok memaafkan wis Mas ndak usah. Utawa sebaliknya, sing lanang memaafkan azaud. Faya truku monggo tinggal sapa zaud lah kanggo zaujat, utawa nak siji zaujam, azaujat entuk zaujah entuk wae bojone lah. Alkulain seluruh mes kawine sak miliar belum ditukul mbok piye pokoke kok terus kudu megat iku. Nah miliar ya. Nah, mestine setengah miliar entuk dijaluk boleh. Kalau wanita apa istri memaafkan istrinya ya mesti pegat tapi ya gampangane untuk menerangkan ya istrinya. Wanita yang bekas menjadi istri nak memaafkan enggak usah Mas. Sak miliar duitku triliun. Nah, utawa sebaliknya sing lanang lho ora mbok jalan separuh. Sak miliar juga, lah 500 juta itu. Mune setengah miliar yo gedhe nek ditung 500 juta mbok mlebu ning warung. Dheweke wis pirang menit ngono ae, ora usah biar nggo modalnya. Wong aku yo ora mergo ora geduga ora piye kok. Wis pe. Lah sebaliknya, sing lanang memaafkan ndak usah minta. Wani bin Abbasin sing kono urung iso nyaut ta. Sing kono iki urung iso sing TV. Kok ora tuan sing urip nopo? Kok nganggo salon? Piye? Kok jare nek liwat iki kudu ana prosese nek ndek bengi ya wis dinggo. Wis dinggo bal-balan padang. Oh, gue lah, aku takut iki kok. Gue tidak seneng bal-balan gue. Tenan pora. Asale ora seneng mbok gonceng nang telu ndelok bal-balan tukono es. Engko ora sesuk mangkat dhewe. Wis lah praktek menak takoki lho kok mangkat terus kon. Hobi sih. Hobi ku mulai kapan? Ana sing jawab ora. Erip. Nah, ana wong meneh hobi bal-balan, hobi mancing ku sejak kapan kah ditemplaki hobi? Hobi menemplek ning awake. Aku nak aku nggih contoh ngono. Hobi semua ngono ta. Kenapa ndak tahu krungu kenalan kowe? Hobi apa? Baca Quran tahu kowe. Kejaba iseng lho. Hobiku tahajud, nek ora tahajud gatel bathok ngono. Meskipun kene ngate, aku ndek ora mbok penapa, penyakit mendadak mendadak. Kene udah ingin nyon, tapi lapor tekan kuwi silap. Kene ngalehne. Wah, dariku ngono dukun bentuk iku keneki wong, wong kok keneki. Keneki yo keneki trek blok kok. ya. Takoki ngono kecoan lugas. Ya, mancingku tidak. Ping telu ngono kono mbek udan tutut nggawa kopi dhewe. Engko ora sesuk ngejak neh, diteni anak ora percaya. Bocah iku dari mene kape, bayari ping telu. Sesuk nek ora mangkat dhewe sing ngejak wis ora mangkat. Lah nek maca Quran upama ngono kan ya dadi hobi. Ya, hobi deres, hobi buka kitab Gak tau kenalan. Jajal aku ya, enggak bodoh nih. Hobinya apa? Buka kitab, ya no, buka tok. Buka tok itu belum tentu loh. Saben dino gelem buka. Welang saben dino gelem buka, jujur. Kan nek pondok nggon kitab. Mbok nak. Lah tak bawa ora entek. Ben arep tuku kitab ben bagule kitab masa murah jengene ora tok-tok. Nek tuku kok ora golek dhewe. Ya ana sing apa majmuk iku 22 jilid dang. Wong dikongkon nungkon ponakane. Jipuk ngarep tok iku. Dudu iku ya mati jengi tok. Ya meneng ae bakule iku. Muka ra dikene kabeh. Pak, iki tunggale sak menih iki jenenge sak set mboten setunggal mawon ya wis ben kono. Tak bener. Dadi 22 jilid dituku mok ndase tok. Mbah anake ngilmu ladune menawa aja ngarepe terus iso dhewe menawa. Tuku muzaki wis meneng tok ae. Ora golek dhewe ya ngono. Wong tong-tong nganggur iku. Kadang kudu buyu hiburan ngono. Ora lho hobi, ana rep. Kita ini abang ku ya. Kowe ngono arek ngecek bocah. Kowe karo bal-bal wah wis kadung dadi hobi. Mulai kapan kowe ditempleki hobi? Apa lahir prajat terus nggawa sepatu bal? Ini catet omong gua. Ora ku ngomong aneh kok. Orang rumah sakit boleh ganjaran kok gak tahu kurung ya. Saya dikir-kir wong do nirut gawe conto liya.
Bisa aku terang no tikus gula yo. No tikus usah monaki. Yang mohon entak no sak kecamatan. Biasa iki nak wis entak tikus ora do mati dino ora no pakan. Pindah kecamatan mriko. Lho kok uteke ora mikir. Numpak apa tikus pindah iku? Kowe kira-kira pindah kecamatan e teklok kok. Kudune goleki pangeran, goleki sing kagungan tikus. Wong tikus kok diracun. Ro kancane mati loro. Engko bengi rapat ta. Sikat Om. Iya, Bro. Goleki sing kagungan. Aku nek njek nggih conto kan banyak wis poleki. Aku pondok. Aku ngliwati banyak-banyake. Sapa iku Dika, wis dilatih kok Amerika. Ono ana wong pokoke ora wong kono nyerot. Banyak karo aku dhuwur banyak ya. Aku tau ngene banyak ning kene dhuwur. Wah. Nah aku liwat wah nganggo pencak PSHT utawa pagar Musa. Utawa melati putih utawa apa sing tau praktek ning arepku kae, wis almarhum. Iso koran diangkat weling ora. Ngono ya rawani karo aku ae. Aku dadekno penasehat iki. Koran ditegeki diangkat pojokan munggah. Korane ora jebol. Bisa ke bulan rono, san songkok pagar Musa, terus apa neh, tapak suci, apa neh, kerasati, aku tahu bundang neh kono, neng gue senori, apa neh, lu aku tahu bundang pencak silat waki, aku yang mana pencak silat yang ahli untuk menjaga saya, kontak pencak silat yang ini gue joko aku nanti. Sik kan ini bapakku ngono. Bapakku di guru silatku malah buta. Wis piye sak karepmu malah bingung dhewe iki. Pendekar buta ora ono sing wani malah. Iku tak golehi lan tak lawan banyak iku, kewan banyak. Liyane khasne tak dudu ono banyak sih. Itu banyak, satu kok banyak. Hewan jenenge banyak, ulo penyandak. Ulo banyak karena aku dora, aku tuh seret mlebu sarungku. Opera perang. Berodol opera damuk bojoku, iki aku golek iki banyake sapa? Banyake jolang. Om banyakmu kedek tidak. Engko kabeh direh Gusti Allah. Padha karo corona sembarang lah. Ora kenal mulane terus balik ning awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi Gusti kene iku ulangan madrasah iki madrasah ku sing dadi nyek-nyek madrasah lho gak greketal e menapa apa-apa golek madrasah kok apa-apa madrasah mek sekolah ku jane padha iki cara arep madrasah tempat nggo ndres ya ngono tok e padha karo musala ana gogrone ngantek pandrepas bingung ra ngono. Guru Arab bareng teko Jawa golek musala ora ana, sing ana langgar. Masjid ora ana ning Jepara ku jenenge malah Sigit. Sigit iku masjid. Jenenge Sigit nang ngene Demak, pojok lor, langgar iku pondok kok. Piye jae? Iku jenenge apa pondok? Kok ora musala? Ya terserah sing duwe. Ning menere turu pondok ku turu musala. Langgarmu langgar ya. Langgar, jadi malang-malang nek jero turune sak karepe dhewe ngono langgar. Malang-malang terus konoane kaya anggar. Mulane langgar, piye cek? Sikit ya ngono. Ngene telok Jepara iki masjid jenenge Sikit. Ana sing jenenge Padepokan, Gondepok. Ya bingung Jawa iki nek jengen pirang-pirang. Ben angel diaku. Mulis membudaya. Bodoh itu orang bodoh fitri, orang bodoh atau kata, mana bodoh apa? Lewong desa kok ngerara, bodoh apa? Di... Lah iya bodoh fitri, bodoh atau kata, bodoh besar. Ngomong rebang kok ngerara. Aku bisa mau doa nyaran, tidak dolar, sok bodoh loh. Lah kayak berbodoh kok. Sebelah itu, sedekah bumi itu ya bodoh. Maulid Nabi ya bodoh, pokoknya ada rame-rame gawe jajan. Iku jengene bodoh, berarti bodoh maknane bimakna rame-rame. Jadi kowe ora kok gugur gunung apa cek? Kerja bakti, nak santri, rohan,
Oh, cara apa iso? Rokan. Kok batang ora iso maca ok ora iso. Tukokno listrik. Walik ya. Listrik ora iso listrik. Narokan malah roan. Ya. Ke dhewe. Go iku cara padi. Nek kene leh. Leh. Kon diko, gotot wa abeng, sego gotot wa sambel. Gotot wa abeng. Ya meneh mung ketarik. Lah kada kaiki ra. Lah kaiki. Iya po. Ano Iki ana bakul basu sene bagong begok. Ha cicing baik iku bangsa. Wong kulon. Cicing baik meneng ae. Lah bangsa meneh nggonmu sing becer nggonmu ya. Apa becer iki? Lonjo. Gandul. Kates berarti hala katesun. Gandul, bruk, jembatan, naratan, gili mano berarti ratan mano, heh, biasa, botade, heh, mana no terbangan, acara kono terbangan, dandan bruk, dandan jembatan, bahasanya aku, bahasa domin ayati, Gusti Allah nitah no macam-macam bahasa kok, tapi yo paham. Nanti pada orang pahamnya aku ngaji di murjuran ya. Nak di rumah ini seorang ini sekolahan di rumah itu kono orang paham omongku, aku orang paham omongnya dia. Yang guyu aku melok guyu. Kono ngangkat, ngompi aku melok ngangkat. Yalah ngomong belas. Yang ini sekolahan ini kan bahasa Indonesia. Tapi ya, kono ya gaduh ya. Nah aku orang Jawa. Jakarta ngarani orang Jawa lagi orang Jawa. Bencuk orang itu. Sangat bahasane dhewe-dhewe. Aku bahasa Jawa, bojoku bahasa Jakarta. Lah kok iso dhewe anak? Piye rembugane, eh? Tilabu alsinatikum wa alwanikum. Nyoco ana Quran iso ana kabeh ngantek kiamat ndak mungkin kejadian dunia ngantek kiamat di luar Quran. Tak garisi, eh. Mulane kok rasa gumun ning kene wae Quran iso ana ndak wis. Lan kon digoleki dhewe kowe. Kon goleki kok enak kowe ngono-ngono. Wani bin Abbasin mau dileng-eling lan saking Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma al-wali idza kanat mahjuratan wala harja fi dzalika. Al-wali utai wali mujbir. Idza kanat kutep kalane ana sapa wanita mahjuratan iku den cegah iki jir mergo waline mujbir wala haraja mongko ora ana dosa iku maujud ndak apa-apa lah upamane anu nap wala harat ndak jadi apa lambak salek ora jadi apa berarti entuk lah ojo harat ora dosa ngene meneh dosa ning ngene agama ora harat ora ana mau kesempitan ndelok-ndelok mau bahasane kaya mau lho. Bodoh, mau pikir, mau ngajak sawar, bar besar, kok ngantani bodoh, berarti ini kuno, ada sedekah bumi, rame-rame. Wah sedekah bumi, ini saya ngungkuli bodoh biasa kok. Bodoh biasa, ada seorang mulai, sedekah bumi mulai kabe. Gua apa jajan kabe. Kantanya cekak, no. Jadi kebanggaan ya. Mau dibangun utang-utang. Mana ada yang ngeritik. Ini kelakon apa? Ngumpul no wong di budaya, pinter-pinteran dienggok no. Nanti sebabnya ini nanggap jotosan, saya ini jengkung. Mau nanggap sih, mau ketoprak, mau apa. Mau ketoprak itu, wailah ketoprak sarongan, brengkesan, tutupan raine, enak ya. Patil gendir metu, kita rupane, badan jerone ya. Kira-kira karuan, orang melok urun. Semuni-muni kan tidak melok urun. Antak buah mau dua copo mau antak buah kan utawi ento apa itu memberi maaf siro soko tabu gue kayak alip bareng biye iya gue mau no alip mau yak walali biati ukdatun nikah nah antak buah kan utawi ento wa antafu ngono ya iki berarti sing wedok wa antafu
qarabu li taqwa sing ya alladzina amanu wa nu qawamina nasuada ikum huwa aqrabu li taqwa ya ana huwa aqrabu li taqwa iki aqrabu nak memaafkan utai jento iki jenenge an wa madkhulu bi ta'wil masdar bi mahal rabbatadun anta buatmu nambuk ijoli tasrif nomor piro bong coba bo co lu ngaleh ne digetak kok ngaleh ya asale piye nah kita ana tak delok-delok ngurine ana sing utuh ana sing penyakit kok ana sing elat ana sing ora ya apa nak bener rolas berarti kencere ndomir apa kok antunar karek nemplek mbok gawe mubtada mulane mubtadaun mbok antak fiil kok dadi mubtada ini jenenge isim ya muawwal bisori ana isim sing sori zaidun amrun jalisun wistaratun pondokun ma'hadun baitun ana sing muawwal kuwi nggih patokan siji wa antasumu khairul lakum ngono tae. Inna Allah la yastahi ayadriba masalam ma ba'udah. Ini semua ganti anwa matkula bitawil mas dan wajali mas dari apa ya aku obu apaan terus terus nah aku mau templek no kaya bentuna mau kaya domir mutasir wa abukunna padha karo ngono guna dijoli wa abuku wa abukunna aqrabu lit taqwa ndak kese utawi yen toh ngapura sira kabeh utawi memaafkan sira kabeh kujine an wa matkula wa innallaha la yastahi ayadriba inna karbu taukitil wa amal wa tarbu sebelum tatawabar wis manrobar Allah Abdul Jalalati mansubun ala ta'zim maka isimina la yastaghi bil mudari'in wa bilan atunabiyin bil mudari'in wa bilan amil jazan amin oleh marfu'un wa alamatu rafi yastaghi ya terus lianahu mu'tal akhir istahya bener ya nomor bila aku lah yastahi ya yuk siji ini kok ya ta hamzah non ya iku ngarepe fi'il mudhari' ana itu ya kena nanti ya kena yanti ya untuk uni itu yontok, gak ada milah kok. Ibu kamu ya akan bawa, lalu teling-teling. Ayat ribaan harpu nasbin, jadi gak? Ambil nawasib. Miku nak dijoli takwil masdar. Ayat riba masdar ya po. Durban. Mereka itu sing rujuk ayat lagi Gusti Allah ayat riba isabu aijoli innallaha la yastahi dorba rauno aijoli domire apa wantafu domire kok antuna bagai mutasil jejerno karo lapal abu apa ya abu obu aban wasa yang zu ozu wazwan alayak lu lu pancing sithik wis kecekel kowe iku goza yang zu ozu alayak lu lu tiru wong kok nunut terus aku kuwatir entuk rondo kowe malah enak entuk bonus piye tasrif alayak lu lu sama ilang alah kok nyajak-jak weh
kaya niru, niru saja lah amung dan iki podo mbek iki kon ngono iki piye kok. Ya nitik dhewe kok. Ana cah wedok wis kotor rambuté kok tetep nitik kok. Piye? Yo kuwi aplai sisan ae kowe iku. Kowe nek mau sisa kok podo sami pas. Nah iki ya muni. Alah. Iya laki bisa ngono iku ngatasi. Ngono. Engko karep mosok ngono kuwi ngira-ngira dhewe. Ngono lho kan. Iku lak ya wis pelajaran kurung pandemi. Heh, ngantek jek pandemi ngantek waro jek pandemi ya. Heh. Penyakit itu datang dengan cepat, pergi dengan lambat. Ngeje unekno arepe piye. Yo. Aku semuanya bolak-balik, aku dapat catat kok. Nyakit itu datang dengan cepat, pergi dengan lambat. Ye, ye, ye. Ye, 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 ye. Ye, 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 ye. Ngandani, biasa. Aku muni, ngono mulai bar, diwocos pisan sit. Jeling cerita-cerita iku. Tekone cepat, pulangnya lambat. Itu jengit tak pilih masdar. Ayo, bosap. Alah. Sama. Lah mau kono sama Yasmi. Tanggamu Mbak Mi ya. Wes lali. Nak iki gurung nemplek. Kowe begitu kaya Fatihah lho. Lanyah banyak. Ya iki nek manani ngono. Kowe jenenge padha karo gurung deres. Murane podhok nyantet kaya jam nek yen ku deres ku ana jam-jaman. Muga wonge butuh kabeh. Wah iki kono sing jam 12 ana sing jam tinggal kepentingane. Aku urung bar, aku urung baleni. Kamu ngomong deres 1000 kali lah. Aku wis ping 1000 lho Kang. Lho, jae baleni. Engko iso ora iso padha karo durung. Ngono patokane. Ora kowe sekep deres. Aku sak jam kok lho. Belajar kok dikai jam jare delok. Malah kadang-kadang diwai barak. Wis jamku kan diputer. Bagus banget kok dhewe. Ya, aja dipengaruhi jam, kamu butuh. Biasanya butuh kitab ki ora iso terus ditekok ni mesti kepengen ndelok sebelah-sebelah. Wis bulan baleni metu ilmu anyar mesti iku. Ora wis dadi hobi. Nek ora tau buka kok, ngaji wae kadang-kadang ora nggone. Ana potlote ilang, ana ketunyi leh, modelmu kok. Iku wis duwe kabeh patokan niku. Ngono lho, Wa uluwang kabira. Ning Quran ndak ana leh. Sama ismus musumuan samiras munuan. Sono. Wis tak kei biasane sing ana kok Quran kok hadis tak channelno. Wa sayang suuh zuhusban. Ana Roma yarmi robyan. Wong sing bab siji ku nakis apa sing akeh? Next one. Nakis wawi go sayang zu bab piro? Lah iki kok jemikir berarti kamu belum belajar. Ya. Nakis yai biasanya mlebu bab piro? Loro. Contone. Oh, iki suwene wako iku benak nakis. Jadi mikir nes lepas kabeh ngene kok. Udaran itu surat deres aku dikongkon tok. Wong sorep ora aku dengon lha aku dhisik tukang masak nang ngaji Alfia esuk kiai ngene. Aku masak sik. Masak nganggo apa? Botol iku dikai minyak. Tanah tak cendelno tak sebul sik, disedot parano rek. Ya tau. Ambek nginceng ngene mulai buruk. Mau nunut mangan bloko iku. Ya ana lawe ya ora. Dian kowe nganggo kates tok. Wates dicacah no kates mentah supaya lemas tak uleti mbek uyah. Ngono. Kadang godonge, kadang uyah prongkolan yo uyah ceplok. Ya semelah tak iku. Wis tau. Ora kowe kuliah kok mangan ngono eh. Mangkat karek bapak ngono tok eh. Nggih. Lah iya, lah mau wakok. Bina apa? Lape makron, lape apa? Rawa, lape apa?
Loh, muni aku aja meneng kok. Loh, dinteni iki lho. Loh, wakol ape? Makrun. Rawa. Lafif kono piro? Apa mbek apa aku ora meneng. Heh. Loh, lafif apa karo apa? Kadhe wong muni ana loro, kancaku loro, siji jolang, siji pesol. Kancaku ana loro, sapa ae meneng ku ndak ana ngono. Lafif bono piro job? Diantar ya? Siji. Loro. Deng dadadeng, deng dadadeng, deng dadadeng, deng deng. Blek kejegur, blek kejegur, blek kejegur sumur. Sal. Apa? Sing banter. Warai, jok. Jok makhluk karo makhluk. Krungu kuping muni ngono ah. Krungu kuping. Kapan tau ora? Wis tau krungu kowe? Jawab apa? Pertanyaannya akeh mlebu jawab kabeh. Aku ora kopoken soal muni ngono ah. Lah muni ah. Hehehe, karena ya, kalau roh ya, kata lu, heh, ya, mondok ini enak ya, serai sah, diamo, pakai kopi, pakai rokok, pakai duit, lebih aja ya, sekarang ini kok dibuto ya, untuk penceritaan, ya Allah cak cak, dungo ku ngantek mamat, cak ku cewek rungkaran dungo. Salam jana kena aku jamah mbek aku ora oleh. Wana khususon Joko Julang dan Faisal JJF. Masyaallah. Iku ora ketok. Karepe aku kon ndungokmu ora ketok ngrungokno ndungokku. Nah aku mimi iki ndungokno kowe. Engko sing-sing antuk semua ya. Heh, Sal. Klambine koyo dangdut zaman kuno. Ya. Menjelang waktu malam saat pertemuan apal kowe 100.000 ngaji kok pertanyaane tekan dia wis ben pancen ngaji bebas ya tujuane tuju bebas kok aku ngerti terus sapa soal ngerti kok sing omahe puwaja omahe iki masa mulu ndadah dibanggonmu lho ya Sal ya apa jenenge Sal Lawan cedak Gunung Perahu. Gunung bentuke sawang kaya perahu jenenge Gunung Perahu. Mungkin yo banyune terus amilirene. Dadi bareng kecewa iki nggo cewek kene ya. Heh. Kowe nek ana langsung ora adus bengko bare ora betah. Cirine tak tekan ngene daerah Klaten langsung kudu adus ati serat. Kowe tekan kono terus mingkup kaya cah wedok. Rumah sama ora lanang kowe. Kowe nguyuhne mbok grayang wis gak ana ngonoane. utawi ya, mulane utawi aja bingung. Piye kok utawi? Iki isim Kang. Utawi entuk nyapura sapa wanita-wanita. Wa khabaru lan khabari mubtada. Aja khabari antafua. Sing di khabari mubtada, sing di khabari ku kana, sing di khabari ku inama sapi durute. Akrabu iku le parep. Li takwa marang takwa. Walatan sao. Taslip nomor berapa? Joko. Walatan sauk. Yang saya, yang sauk. Nah, aku mbok kon nekoki. Ben, mesel lagi ne kowe ngono ya. Heh. Heh. Masyaallah. Kok jegeseh terus ngene kok ora iso nitik. Aja padha lali sira kabeh al-fadlat. Ing fadl. Ing kautaman. Fadl itu pemberian Allah tanpa diminta. Anugrah. Kaen aku kang tetep ing dalem antaraning sira kabeh. Ai ayat fadla tegese yen ta ber gawe utama ya beranugrah sapa bakdukum sebagian ira kabeh
ala ba'din ning atas sebagian yang lain. Memberikan anugrah, anugrah aku ora njaluk langsung diwehi. Ngono lho, Rip. Kowe ora njaluk terus bojomu nawakno iku juga anugrah sing ngrentekno Gusti Allah. Pernahkah dianugrahi istri, Arif? Loh, kok ora tau piye? Walaran njaluk sik ngono. Aku minta cium ngono ya. Eh, ta ora eh? Dungane lho, Rip, eh. Dale. Sapa le? Eh? Ana donga Jawa. Kowe wis takke donga Jawa apa urung? Bengkuai, kuai cukur konosan. Lu dice, tuan ini babi siri menawai bu. Khawatir kalau cicak nawang, sing bocah sing rap bertanggung jawab gunjajar. Kau dah cibar gue, berapa apa nih? Pacaran syariah bu. Jadi ada kelebihan. Inna Allah astune Gusti Allah. Bima tak malu nalu iki awasi, Jok. Bima kan bareng manane padha. Nggak ada perhatian-perhatian. Nah, tak lamun akang padha berbuat sira kabeh ing mak. Khabirun niku maha waspada. Ndak ada yang ketinggalan sama sekali. Mulane basirun kok waspada, khabirun kok basirun mirsani. Setiap apapun dipirsani dilihat oleh Allah Ta'ala. Oleh karena itu maksudnya fayujazikum, yang diawasi Allah Ta'ala, yang mendapatkan pahala pasti dibalas. Mongko membalas sapa Gusti Allah kuming sira kabeh bi kelawan mata malun. Ora kok diawasi, aku mau diawasi jolang ya. Lah terus entuk apa? Ya diawasi tak wae entuk apa. Gusti Allah setiap mengawasi, nah iku perbuatan baik ngasih pahala, nak perbuatan elek ya ana catetan. Iku maknane basir, kok ana basir ana khabir wong ngawasi tok. Lho. Iku Allah Ta'ala mulane iku bahasa Quran. Hafidhu 'ala sholati, hafidhu 'ala sholawati was sholatil usta wa qumu waqumu lillahi qanitin.